Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin ingkang kula mulyakaken. Niki badhe musim haji. Resik bulan napa Dzulhijjah. Bulan haji niki. Nggih. Niki wonten cerita. Wonten napa cerita? Zaman rumiyin niku wonten setunggalipun wali angger tahun haji pun kaji napa dereng niki dereng nggih wis golek sing enak wae ora iso kaji sama sing haji. Nggih, wis golek sing penak wae sawangane niki nggih. Wis ana pengajian dihadiri alhamdulillah. Wis muga-muga selamat donya akhirate. Amin ya rabbal. Wedi. Zaman rumiyin niku wonten tiyang haji. Wali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lah wong kok pengen jadi wali sing gedhe. Niku sepira oleh sayangi ning gone umat. Monggo sepira entuk peluang jadi wali sing gedhe. Ora iso wali niku iso jadi wali gedhe. Kecuali nek wis kapan atine kebek rahmat kelawan napa niki umat. Oleh mikirno umat ngantos nyawane diparingke kangge umat. Mboten napa-napa. Bondone dingge perjuangan terhadap umat. Awake dinggo perjuangan tengene umat. Apa sing duwe diserahno kangge napa dengan bersan. Semanten ugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan bersan sing ageng-ageng. Angger wong kok gedhe pengin napa? Iku mesti sayang terhadap umat. Aja nek wong cilik ape pengajian urunan wae dirasani. Nggih. Urunan maneh urunan. Nene sing gedhe mboten. Semakin besar kados dhewepun Sayyidina Umar, idza jadallahu jada Umar. Nek Gusti Allah ngekei duwe aku ya duweku nek dibutuhno ya tak lomakno kanggo napa Oh niki. Mboten dinggo rusak napa Dinggo sing memperbaiki. Idza jata Umar. Menane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih semanten ugi awake kanggo nyebarno agama nduduhno menungso sangka sing ora ngerti dumigi ajaran ingkang leres ingkang sesuai dengan niku nyawane Kanjeng Nabi pinten-pinten Kanjeng Nabi api dipateni. Peng pinten-pinten Kanjeng Nabi mpun napa niku dipun badhe dipun pejahi. Mboten sepindah ping kalih. Dikena kabeh demi umat demi dumateng kita sedaya.
diparingke. Niki suatu ketika wonten waline Allah tenggene Mekah. Bendino bentaun bentaun apa niki? Ha? Kaji. Setiap tahun kaji. Bareng haji suatu ketika wonten ing setunggalipun tahun ningali apa sing dilakoni umate Kanjeng. Dadak akeh sing salah. Haji niku yo kaji ning akeh sing ora bener. Tawaf. Bon wonten sing umroh napa dereng? Umroh nggih dereng. Wis gampang ngoten mau sing seneng sing umroh. Wong tawaf utawa wong sing kelilingi Ka'bah niku gak oleh tangane nek Ka'bah. Mergo kadang ning pinggir Ka'bah niku ngisore iku isek jerone Ka'bah. Wonten sing bengkong ngandepe niki. Jadi Ka'bah bangunan niku mboten kok pas tanahe Ka'bah rada dilebono saiki. Ane wong kok khot, wong kok napa niki tawaf demek Ka'bah, keliling karo demek Ka'bah. Mlaku kali demek Ka'bah. Tawafe ora sah. Lan lintu-linture karah. Niku waline Allah bareng delok umate. Umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningali tiang kata kok dosa lah, kok nopo niki ngelampai kesah, akhirnya walah sangsi wong wali niku si Allah. Donga tengene Arafah, ya Allah ya Rabbi, ora ana donga mandi niku koyok nopo niki wulan wonten dina nopo Arafah. Jadi kapan menungso kok kumpul, tiang-tiang soleh kok kumpul, niku dungane bakal diijabahi dening Gusti Allah. Mulane dina Jumat, nalika Jumatan khutbah kok mandek ning gone tengah-tengah julus bainal khutbah. Lungguh istirahat nalika khutbah imame khatib. Niku dari ulama sebagian ning kono tempat diijabahi dongane napa mawon terhadap Gusti Allah. Kumpul-kumpul ngeten iki. Kempal-kempal kesaenan. Daipun Allah innalillahi napa ning innalillahi malaikatan sayyarin. Setune Gusti Allah iku duwe malaikat malaikat. Makhluke Allah ingkang bertugas menjalankan tugasnya Gusti Allah. Oh, dipun paringi tugas golek tempat-tempat pengajian. Golek tempat-tempat pengajian. Tempat-tempat dikire Gusti Allah. Ning kono dipun paringi rahmate Gusti Allah. Mulane jenengan sekseni. Angger selawatan niku nek ape ana wong tukaran, sadurunge tukaran dileremi dening Gusti Allah. Jenengan temuti-muti ajal menawi meh bendalu wonten selawatan. Nggih napa mboten? Teng pundi-pundi wonten salat ning ana kabar tukaran niku wonten sering napa mboten? Mboten. Jajal liyane selawatan. Sepiro langsung tukaran. Lah kok iso semono akeh dipseh nemun
nopo niku unda ewon sak lapangan sak stadion bolak balik Habib Az-Zahir bolak balik Habib Bidin bolak ning kok gak ana wong tukaran iki aneh. Dawuhipun ulama, dawuhipun tengene kitab, mergo nek kapan majelis kok apik, kok kabeh ana tukaran, niku dipun lereni dening Gusti Allah. Delalah koncone nyekeli, ojo tukaran, koncone misah. Sembono pirang-pirang kok kados maka ajal nenek liane liane apa selawat benono nganut tanggapan biasane ana napa tuka innalillahi malaikatan sayyarin yatlubuna majalisa dzikri Gusti Allah niku ana duwe malaikat tugas e golek majelis-majelis pengajian majelis-majelis hal majelis-majelis kesae niku niku nek kapan ana wong teko lho niki bakal dingepura dening Gusti merga kaya dina Arafah. Arafah niku maknane kumpul-kumpul. Kumpul wali sak donya, kalih tiyang muslim sak donya dikumpulno Allah. Merga kumpul akhir siji donga disepura. Setan ora tahu getun nangis guguk. Pun ngertos napa dereng? Ngertos nangis setan. Ojo ndelok sawang koncone nek nangis lho iki. Dawuhipun Kanjeng Nabi setan iku ora tau nangis tenanan kaya dina Arafah. Mergo setan ini ngomong gagal maning nggih. Mergo pirang-pirang tahun nggodha menungso maksi lho bareng kaji kumpul-kumpul karo wong saleh kumpul-kumpul keapian saiki dosane dingepura dening Gusti Allah. Para hadirin ingkang kula muliakaken. Dados wangsul innalillahi malaikatan sayyari Gusti Allah punika duwe napa niki duwe malaikat ingkang bertugas mencari majelis sing sae kaya dina Arafah. Kapan ana kumpul wong sing apik-apik majelis kumpul krana perkara apik moko dosane bakal disepura dening Gusti Allah. Nek ana apa-apa donga menyang Gusti Allah diijabahi dening Gusti Allah. Terus jenengan kados ngeten iki aja lali niate. Aja lali niate diniati muga-muga anakku sing sekolah muga-muga pinter-pinter. Aja lali dipun niati muga-muga barokah ngene nggih. Muga-muga lumeber terhadap keluarga kula. Lumeber terhadap tiang-tiang ingkang kula remeni. Wangsul wau ceritane wali. Bareng wali mau ningali tahun punika ora kaya tahun biasane delalah delok salahe napa menung. Ningali saleh menungso wakeh kados ngene.
karena salah melakoni kaji, melampaui kaji salah. Akhirnya welasase, wah ini ora sah kabeh kaji ini kaya apa. Akhirnya donga, ya Allah pun ngeten, ya Allah, kula kepingin kaji kula tahun niki jenengan bagekno ganjarane kangge tiang-tiang wau ingkang napa niki ingkang hajine kliru syarat rukune syarat sae kliru sedo. Napa akhire bareng donga dumateng Allah Subhanahu wa taala akhir diimpen ngimpi wong niku nek kapan wong apik iku dolanane ora kok dolanan biasa gitu nggih dolanane kalih Gusti lho niki pun ngertos napa dereng wong biasa wong napa tiyang biasa sak suge-sugee dolanan mobil sak suge-sugee dolanan sepeda neng Kanjeng Nabi cedhak karo Gusti Allah dolanane numpak buruk ana wong niku nek dadi apik ora usah wedi kalah karo wong ahli dunya ana dunia lain. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Bareng Kanjeng Nabi niku ceritane Kanjeng Nabi susah. Kanjeng Nabi susah. Berhubung Kanjeng Nabi niku tiyang sae. Ora ana apik kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Ane wong kok apik susah dihibur dening Gusti Allah. Akhirnya ditutupno buruk, ditumpakno buruk. Kendaraan sing ora tahu ana kendaraan kaya ngono, mergo kendaraane saka langit. Ejal. Ane wong apik niku ora usah wedi susah ning dunya. Mergo karo Gusti engko ana ae dalane. Wonten mawon apa dalane? Wong sing nom-nom. Nggih to nggih. Ora usah maksiat. Wah kok ketinggalan. Wis ora usah susah. Ana Gusti. Engko lak dikei dalan dhewe dening Gusti Allah. Niki bareng waline Allah wau wong jenenge wali cedhak dening Gusti Allah dolanane ora kok biasa bareng donga ngimpi ketemu Gusti Allah didhawuhi dening Gusti Allah he waliku didhawuhi kados mekaten mana nih? Kue ku kok apa ngelomani aku? Kue ku lomo ganjaranmu apa mau kena umat? Neng awakmu lomo ndi karo aku? Masa aku kalah karo awakmu? Wes ganjarane mau saalam du sing tajine salah-salah retak tompo dening ditompo dening Gusti. Niki